Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alallahu wa iyyakum zumratum minas shalihin. Salimin fi rahmatin wa fi barakatin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi waqtin wahin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il ala ila yaumiddin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para satid wal ustadah ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Simbah Kyai Abdurrahmat ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang kawula takdimi. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Haji Dr. Andes Nur Salim ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Sholihin ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng para ibu nyai, khosotan dumateng ibu nyai Ani Masrurah, ugi dumateng panjenenganipun ibu nyai Afik ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula takdimi. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Haji Purwanto Esos ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai wonten ing tlatah Sedayu 2, Desa Sedayu Muntilan ingkang boten waget dalem sepat asma karimipun saestu boten ngirangi raos takdim kawula ingkang kala pundi-pundi ingkang kala taati nuninjih, ingkang dahat kinormatan. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Muntilan. Wabil akhos dumateng Bapak Camat atau yang mewakili, Bapak Kapolsek atau yang mewakili, Bapak Dan Ramil atau yang mewakili ingkang tansah kawula hormati. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pangembating projo, para punggawa-punggawaning projo, aparatur pemerintah Desa Sedayu. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Insinyur Haji Riyadi Suherman selaku Kepala Desa Sedayu saha Ketua Tim Penggerak PKK saha sak punggawanipun, Bapak Sedes, Bapak Kadis, Bapak Ketua Lekemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing tlatah Sedayu, mugi-mugi berkahipun pangkat dadosaken maslahat lan nambahi manfaat, Allahumma. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara panjenenganipun Simbah Kyai Abdurrahmat dan seluruh keluarga besar Dusun Sedayu 2. Saya minta tepuk tangan dulu dong buat panitianya. Masya Allah, kontribusi lan semangat keguyup rukunan baik warga, kesepuan, para sinoman pemuda sampai keluarga besar Jamiah Yasin Tahlil Jumat Wage, Jamiah Yasin Tahlil Jumat Kliwon ingkang semangat istiqomah ngawontenaken ngaos dinten menika. Mudah-mudahan sedaya rencang panitia Dusun Sedayu 2 tansah dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kaparingan sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat, ingkang barokah sumrambah dumateng kita para jamaah, amin Allahumma. Wabil akhos dumateng Tanfidiyah Surya Nangdotul Ulama, wabil akhos dumateng MWCNU Kecamatan Muntilan, wabil akhos dumateng PAC Fatayat, PAC Muslimat ingkang kula mulyakaken, wabil akhos dumateng GP Ansor, rencang-rencang banser ingkang kawula hormati,
Boten supe muslimat fatayat ranting sedayu ingkang kula muliaken. Boten supe rencang-rencang banser ingkang kula hormati. Rencang garfa garda fatayat ingkang kula banggaaken. Ibnu PPNU Karang Taruna, Linmas lan sedaya pemuda Ikatan Remaja-Remaji Masjid Mushola wonten sedayu ingkang kula hormati. Boten supe dumateng jamaah qosidah, jamaah sholawat ingkang kula muliaken. Wabil akhos dumateng para agnia dermawan donatur. Mudah-mudahan para donatur dipun paringi sehat panjang umur, rezeki ingkang barokah, diparingi mawaddah warahmah wasakinah, sumrambah dumateng kita para jamaah Allahumma. Sedaya para tamu undangan ingkang nembe kecipratan banyu udan. Senajan duduk lemprakan, ora keduman senek, ora keduman jajan. Mudah-mudahan tetap keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan. Sing sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang larane. Dipun paringi sehat walafiah, dipun paringi ghirah semangat ibadah Allahumma. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji, ibu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Onten salah satunggaling pangandikan pilih sayati zamanun ta'allumul ilmi ka jihadi fi sabilillah. Ternyata akan datang suatu masa bakal teko ono salah sawijining mangsa di mana ngaji pengaosan majelis taklim adalah kajihadi fisabilillah, berjuang teng dalane Gusti. Sebab jebule ngaos ngaji niku aurat, ngaji niku berat. Cobi bayangaken kawit wau Jawa, kawit sakderenge maghrib sampai dumugi isya. Nembe tingkas terang kala wau jam 7:30 jur mangke niki nembe mawon Jawa. Dipikir-pikir secara kasat logikane nafsu, kan nek lebarudan paling enak nyekel remote goreng bakwan karo pijet-pijetan. Nggih to, Pak? Lho nggih. Lho kok jenengan karoyo-royo tindak rawuh wonten mriki malah sakdawane wau nembe dipun pimpin tahlil kalian bunyai. Kaya kayake panjenengan malah ngrundengi ngrasani panitia kaya kayake. Umpamane terang ya panitia nggo rasan-rasan, diparingi udan mesti ya panitia nggo rasan-rasan. Umpamane terang mesti yo masyarakat ngucap, wah jos tenan sedayu kalih. Biasane udan kok terang jajal ke panitia sedayu 2 nganggo kiai dukun pawang ngendi niki. Jur diparingi Jawa mesti yo masyarakat ngerasani Mbah Kiai Abdurrahman. Mesake tenan sedayu 2. Nanggap mumpuni larang-larang malah udan. Ketara niki ketua panitiane Mbah Rahmat Supe orang nguncal ke sempak nyang payon. Padahal udan ora udan ya ora ono urusane karo sempake Mbah Rahmat. Jawa niku kan wa nazzalna minas sama ma'am mubarakan. Gusti Allah pancen sengaja nurunaken banyu udan saka langit mubarakan gawa barokah Allahumma. Jenenge menungso niki kan ora ana daya, ora ana kegiatan kecuali pikantuk pitulungane Gusti Allah. Diparingi udan yo cara mensikapinya adalah kita terima dengan bersabar, kita syukuri, kita nikmatin, jur diolah kersane barokahe dadosaken istiqomah Allahumma. Pun ra ditingkas nggih.
Alhamdulillah, ngapunten Punyai, Bu Lurah, Pak Yai, Pak Lurah. Jujur mawon, kula niki memang alhamdulillah gadah kemampuan saged ngendheg udan. Goyone rasa ngece ya. Kerudung biru lek guyu ngece banget mau. Yakin aku ngerti aku. Tenanan ki aku matur kula niki gadah kemampuan saged ngendheg udan. Cuma ora kepenak karo Gusti Allah. Sombong tenan. Udan ora udan ya kabeh kersane Gusti. Manusia hanya bisa menerima, mensyukuri dan mengolahnya. Niki panitia mesti durung bayarane durung lengkap niki. Nganti pengajiane si penekan ngene iki. Matur nuwun Mas. Lawau maringi isyarah kali salah satunggaling operator lah kali Mas niki. Matur iki kok lampune kaya ning diskotik. Ngaten niki kula pancen matur. Sakjane niate panitia khususnya sing nem-neman niku ya ben ngajine meriah. Lho niki meriah banget. Lho niki damel background sebegini mewah. Telung dino telung wengi ora turu. Sampai niki panggung iso tukul kembang dalam waktu semalam niki. Tarup saamban-amban Jawa jenengan rakudanan. Niki kan karena semangat guyup rukunan panitia Sedayu 2. Tepuk tangan sek kok. Wis gede tuan dadak diperintah keprok bareng ana kowe. Mula didongake nggih niki Sedayu 2 nggih Bu nggih. Mugi-mugi warga Sedayu 2 tansah kaparingan sehat walafiat. Dijauhkan dari segala macam bencana, dijauhkan dari segala musibah, dijauhkan dari rubeto malapetaka. Dadi masyarakat sing ahli ibadah, masyarakat ingkang ahlul jannah. Amin Allahumma. Saya yakin Kyai Magelang niku seluruhnya nek masalah kerja bakti niku sing sepuh yang rangkul sing enem dados sing nem dadose semangat. Sampai-sampai niki wau kula dipun paringi pangandikan kalian Mbah Rohmat pilih wonten Sedayu 2. Alhamdulillah sudah berlangsung kanthi istiqomah wonten jamaah yasin tahlil. Biasanya nek yasinan tahlilan kan gadis-gadis lansia. Bucang-bucang lapuk ngaten niku to. Nah, niki radi unik Mbah Rohmat niki. Senajan Mbah Rohmat niki sepuh ternyata alhamdulillah diguyup rukuni kali sineman-sineman sampai Jumat wage khusus yasinan tahlil para muda-mudanya. Lajeng Jumat kliwonan menika kagem bapak-bapak ibu-ibu sedaya wonten Sedayu ditongake mugi-mugi istiqomah Allahumma. Sehingga matur nuwun niki panitianya njur semangat mergo jawah ageng wau kula yakin niki tenda tenginggilin jenengan niki dadaan dipasang. Ben boten ketampuan mumpuni sehingga alhamdulillah nek panitiane pun semangat niki Jawa hingga alhamdulillah Allah paringi tingkas berarti ngajine badhe sekedap napa dangu. Nantang perkara. Dangu niku kula minggah jam 09.15 berarti mangke mandap jam pinten? Jam pinten? Jam kalih. Jam kali 11 napa kali pagi? Jam 2 isuk? Ya Allah. Kuwi jenenge geragas jenengan ki. Ya mudah-mudahan sampai pun acara kanthi lancar barokah. Amin Allahumma. Ngaji niku kaji hati fisabilillah berjuang teng dalane Gusti Allah. Mula niat ngaos ngaji mudah-mudahan dadosaken badan sehat tanpa obat, seger tanpa dokter, lemu tanpa jamu Allahumma. Soale jenenge ngaji niku ngatur jiwa dandani ati. Ati niki panci kudu dibersih, kudu disuceni. Karena bersih ati niki ora kaya dene toharoh tenggene badane kita ingkang fisik niki. Sampai Imam Al-Ghazali niku ngendikaaken tenggene kitabipun geniku kitab Al-Ihya Ulumaddin dipun jelasaken bilih la yadkhulul malaikatu al-baita
fihi kalbun. Ternyata ngendikane Imam Al-Ghazali, malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah yang apabila rumah niku tesih ono asune. Maaf ya, kula matur ngucap asune aja dikira kula kasar. Muga-muga dados ngilmu nggih Bu nggih. Nah, ngapunten karena kathah lare-lare alit, kathah pemuda-pemuda nek ngucap asu ya pancen rada kasar. Sing alus asu niku segawon. Segawon. Cara lare alit ya mbaung. Utawi gugug. De basa Jepange kirik. Iki basa Jepang, jenengan ki orang pirsa nek cara Cilacap dog. Kok ndog. Tapi niki mboten nonton niatan badhe ngucap kasar kok. Wong niki ngendikane Imam Al-Ghazali ternyata sanes makna lafdi tapi makna maknawi. La yadkhulul malaikatu al-baita fihi kalbun. Malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah yang apabila rumah niku ono asune. Ngapunten Bapak Ibu, maksudnya Imam Al-Ghazali rumah niku yo tidak dimaksud makna maknawine adalah rumah bentuk bangunan dalam, tapi rumah ingkang dimaksud Imam Al-Ghazali tenggene makna maknawi adalah atine kula jenengan manaeh menungso. Lah ternyata malaikat rahmat tidak akan masuk tenggene atine menungso kalamun atine menungso esi kepanggonan asu. Baung asu guguk segawon alias dog bin kirik. Maaf ya, punya najis mughaladah. Yang najisnya itu sendiri ada cara pensuciannya dengan cara dibasuh 7 kali pakai air yang salah satunya dicampur tanah. Maka ngapunten, sak najise asu esiono cara piye ben iso ngilangke najise. Tapi najise atine menungso susah lek diilangke. Tak ulang. Sak najise asu esi iso disuceni dibersih nganggo 7 basuhan air salah satunya ngangge tanah. Tapi menawi najise atine menungso niku sing paling susah diilangaken. Napa najise atine menungso? Sifat sirik, iri, dengki, pamer, sombong, gemedhe, kuminter, kementus, sumugi, kumayu, kumaga, pelit, medit, betitil, bakhil, kucren, jelantir, kaya upil, kudanil. Ngomong ngono kuwi ngracike 3 dina 3 wengi kuwi. Dikepro isih. Ngracik ngono ki yo angel. Pantes bayarane larang. Ngapunten. Muga-muga kena nggo sangu ibadah. Amin Allahumma. Najis atine menungso sifat sirik iri dengki sak panunggalane niku najis sing susah diilangaken. Dibasuh wudu yo urung mesti ical. Diadusi bolak-balik mandi ora ical. Mulane kena apa? Malaikat rahmat tidak akan masuk tenggone jero atine menungso kalamun atine menungso tesih kepanggonan najis. Salah satu cara lek ngicalaken adalah dengan ngaos ngaji, ngatur jiwa dandani ati. Ken podo sadar diri, sadar posisi lan sadar rai. Astagfirullahaladzim. Jebule piyayi muntilan ki bahasane ki kasar-kasar. Nembe mulai ngaji mumpuni dirai-rai. Nah barangan ki ya. Rai niku kan basa haluse Pasuryan nggih. Nek kula pribadi teng kula piyambak ngucap raine kula ya ora patek kasar wong maring awake dhewe. Nek kula teng jenengan ngucap raimu lho kasar banget iki. Terus ternyata ngaji niku ngatur jiwa dandani ati sing ternyata panci nyuceni ati niku barang sing susah. Maka ngaji tenggene zaman akhir adalah kaji hati fisabilillah
berjuang teng dalane Gusti. Mula nek ngaos begini aurat gajarane paling gede niku ngaji. Ning jenengan sakniki ngaji niku gampil. Oh ngaji zaman sakniki malah nyepeng HP kantun ngetik mawon asma kiai ingkang dipun pingini langsung muncul. Kiai Gus Baha, Gus Kausar, Gus Yusuf Tegal Rejo Magelang, Pakai Halwani An-Nawawi Berjan, Gus Ali Watu Congol, langsung muncul. Nek jenengan zaman sakniki ngajine lewat HP, yo monggo, wong zamane sakniki zaman HP. Ora ana wong ora nyekel HP. Nggih Bu nggih. Bayi lahir mon sakniki nyekel HP. Mbak Putri nyang alas yo sangune. Tangi turu mapan turu yo nyekele. Ora ana wong ora nyekel HP ya muga-muga HP jenengan sing manfaat. Sing penting nek empun ngaji teng HP, jenengan jero aja banding-bandingke kiai YouTube, kiai-kiai dugdeng kali kiai-kiai teng kampung. Kadang-kadang dume wis ngaji karo mumpuni, ari jenengan bandingno karo Mbah Rohmat. Giliran ngaji kali Mbah Kiai Abdul Rahmat, jenengan ngucap ngaji karo Mbah Rohmat ngantuki banget yakin sumpah. Suwantene grendang-grendeng ora genah. Nah, aku ngaji karo Mbah Ki Rohmat, rasa mripat ki telapukane kaya bobote 5,5 kilo. Rasane arep merem mawon. Rasane abot banget kaya bandulane 5 kilo sak kreditan motor Nmax. Beda kan ngaji karo mumpuni kan dar-der-dor, ya jelas beda. Jenengan ngundang Mbah Kiai Rohmat ngaos gede-gedene ngamplop mung 50. Kok kakean penjaluan sampean ki? Mbah Kiai Rohmat menawi diparingi panggung semeriah niki, insyaallah kula yakin boleh ceramah pun yo nyenengi. Oh piyambakipun Mbah Rohmat mlampahi mawon pun nyenengi kok. Saking polose Mbah Kiai Rohmat niku. Saking lugune Mbah Rohmat masyaallah. Anjing nggih Bapak Ibu, salah satu ciri-ciri waline Gusti Allah niku adalah ketika jenengan meriksani piyayi, meriksani wong, meriksani tiang, bareng meriksani mak tek, meriksani pasuryane kok langsung eling Gusti Allah. Lah niku bisa jadi waline Gusti Allah. Lah kita mboten pareng Pak nyepelekke siji-sijine wong. Senajan ngapunten terkadang mungkin bajune lusuh, hanya seorang menungso sing didelok saking pacaane niku ora patek alim. Ya ora usah nyepelekke, mbok jere sapa waline Gusti? Iku ngendikane Sayyidina Umar bin Khattab tenggene kitab Naswaihul Ibad. Aja nyepelekke siji-sijine wong, mbok jere sapa wong sing disepelekke waline Gusti. Nek jenengan mriksani pokoke mriksani sinten mawon. Bareng dipirsani wajahe tek jenengan kok njur eling karo Gusti Allah, wali niku. Tapi nek jenengan mriksani tiyang kok mak tek mriksani wajahe kok kemutan duit, blantik niku. Lho blantik niku ora mesti wong sing ora ngibadah. Blantik niku sakniki werna-werna blantik sarungan yo akeh. Blantik sing rebutan jabatan yo akeh. Dadi nek jenengan mriksani wong kok njur langsung kemutan duit, bisa jadi blantik niku. Mula aja nyepelekke siji-sijine wong. Lah Mbah Rohmat niku piyayi sederhana, nek cara Cilacap blakasuta. Polos lugu. Tapi mbok jere sapa waline Gusti Allah wong lek nyemangati masyarakat ngibadah niku luar biasa. Didongake mugi-mugi Mbah Rohmat sehat panjang yuswa. Ilmune manfaat barokah. Tetap diguyub rukuni masyarakat. Allahumma. Allahumma. Aja nyepelekke karo kiai kampung. Soale napa kiai kampung niku justru punya titel asyhadur ruh. Sekali berdoa, doane paling caket kali Gusti Allah. Kenapa? Karena kiai kampung mucal ngaos tanpa rasa pamrih. Boten kepingin terkenal, boten kepingin viral, boten kepingin FYP nang TikTok.
Boten kepingin diliput YouTube. Mucal ngaos teng masyarakat Kiai kampung boten kepingin derek lomba dai nang Indosiar. Lho Kiai kampung niku tombak utama teng masyarakat. Dengan amat saya sadar saya ngucap Kiai kampung disebut tombak utama masyarakat sebab kita ngerti dongane wudu mergo Kiai kampung. Ngerti urutane salat mergo Kiai kampung. Kenal huruf hijaiyah lantaran Kiai kampung. Kula aja nyepelekke karo Kiai kampung. Karena pamrih Kiai kampung mucal masyarakat cuma satu. Masjid tetap kagem sholat jamaah, masyarakat tetap ngaji rutinan istiqomah, dan anak-anak dusun tetap ngaji teng tepek kita madrasah. Niku tok pamrih Kiai kampung. Boten ngarep-arep jabatan, boten ngarep-arep tambang, ora rebutan lahan. Kiai kampung mucal ngaos, namun kepingin masyarakat istiqomah ngaji. Boten percaya tanglet kali Mbah Rohmat, ora kepingin numpak mobil Pajero. Anu ora duwe. Niki dudu ngece. Justru karena Kiai kampung hidup dengan kesederhanaan, menghindari hingar-bingarnya dunia, niku sing dadeke Kiai kampung asyhadur ruh sekali berdoa doane paling caket karo Gusti. Niki nembe pembukaan alias pemanasan. Soalnya kan ngajeni nganti jam 2 subuh nggih. Geragas tenanan pancen jenengan ki. Munggah jam 09.15 kok mudune jam 2 subuh. Berarti lek ngaji 5 jam niku. Masya Allah. Mriki wonten Kiai ceramah 5 jam wonten. Wonten. Kiai sinten jajal? Siapa? Mumpuni. Nyong. Ceramah 5 jam. Ngundang apa ngontrak sampean. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah Allahumma. Kembali malih pilih ngaji niku adalah berjuang teng dalane Gusti Allah sebab setan niku dengan berbagai macam cara gudo menungso ben orang gawe amal ganjaran ben supaya menungso gawe dosa. Soalnya teng ayat Quran niku sampai sumpah setan niku diabadikan teng Al-Qur'an. Sumpah setan begini. Fabima aghwaitani la aqudanna lahum siratal mustaqim. Du Gusti Allah, kula niki setan. Kula setan. Kula mumpuni. Sik. Ora do aneh ya. Du Gusti Allah, kula niki Sik. Ya Allah, kula niki mumpuni setan. Baru kali ini ono pengajian jan bunya ini diarani mumpuni setan. Yakin modele wong sedayu ki ya Allah. Sik aja gugepen guyu, sik. Tak ulang ayate. Fabima aghwaitani la aqudanna lahum siratal mustaqim. Du Gusti Allah, saya bersumpah. Sareng nganggo mumpuni ora nganggo setan. Dipleset-plesetno karo muntilan. Ya Allah, kula bersumpah sebab gara-gara makhluk yang jenengan ya kuwi Adam, kula dikeluarkan dari surga, maka sampai kapanpun kula bakal nggudo anak Adam ya kuwi menungso supaya orang gawe kelakuan dalan sing lurus bene melenceng jur gawe dosa. Begitu kata setan yang disampaikan oleh mumpuni. Ya masa tukang ceramah kok kewonan lakon. Jebule Bu, setan niku mbuh piye carane pokoke supaya jenengan niku ngibadahe tergelincir. Jur akhire gawe dosa kelakuane ala mlebu neraka supaya sesuk teng neraka karo setan go anci-ancian. Niku sumpah setan ngaten niku. Mula jangankan yang jadi pejabat, jangankan yang jadi pedagang. Wong kita lagi ngaji begini nih, digodho setan, Bu. Nek ana wong ngaji apa meli kebak niki sekitar sing rawuh 3.250 setengah.
Wis diitung karo Mbah Rahmat kok wau niku. Setan niku seneng Pak nek ana wong ngaji. Ning senenge niku setane ora melu ngaji. Setane teko ning tengah-tengahe jamaah, setane nggodha menungso dengan cara nyebaraken tepung teng soca netra mripate jenengan. Mula kena apa? Wong ngaji mesti rasane Dadi wau sing ngucap jare nek ngaji karo Mbah Rahmat kok ngantuk niku dudu kana Mbah Rahmat suwatene grendang-grendeng gak jelas. Pancen jenengan mawon sing kebujuk setan. Tidak hanya nyebaraken tepung, nek ana wong ngaji niku setane teko nyang tengah-tengahe jamaah, setane nyebaraken paku teng tempat palungguhane jenengan. Itulah kenapa jenengan nek ngaji rasane arep obah mawon. Sing sukulne ditekuk, slonjorno gubet kanan, geol kiri, slonjorke meneh. Ngerti aku. Ora usah ditekuk slonjorno mawon ora apa-apa. Sing lagi selonjor langsung cepet banget lek narik. Ora apa-apa dilanjut mawon monggo le selonjor. Jenenge tiang saya dina saya sepuh niku wa man nu'ammir hununakis fil khalqi wong didawoke ngumure nah dikurangi nikmate. Kula niki lek ngaji saestu diniati ampun namung sekedar mriksani perongose mumpuni. Apa malih kok diniati kepingin tilik mumpuni jajal mantune Kiai Usman Ridho niku kepripun? Oh, cilik ireng merongos ngene iki mantu Kiai. Bulura karo bunyai dombatin ya Allah mumpuni bocah kok lenceh nang kaya iki. Sederenge lanjut niki kula wau nampi titipan amanah. Kula niku nek nampi amanah sakniki tak sampeke teng ajeng. Soale kadang-kadang nek pun bahas satu bab materi niku kadang supe amanah saking panitia. Kilo niki wonten panitia dari ada informasi dari panitia begini amanahnya. Mumpuni. Koyo surat cinta. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Kok medeni tenan kabar baik? Kabar baiknya alhamdulillah kami keluarga besar Sedayu 2 telah sabar menunggu kedatangan Mbak Mumpuni untuk ngaji bersama warga Sedayu 2. Kurang lebih sudah sekitar 3,5 tahun. Kawit tonggoku meteng babaran sampai meteng meneh. Meteng babaran ati meteng meneh. 3,5 tahun kok niku. Sampai-sampai saking dangune Bu, wau kula dijriyosi karo Ibu Lurah. Saking dangune lek nunggu 3,5 tahun. Panitia niku salah mau surat saking gen kula. Oh, sing keprok berarti paham ya? Pelakune niki. Pak sinten? Jumali. Kaki Jumali. Berarti panjenengan ingkang tindak gubuk kula. 3,5 tahun kapengker. Wonten Cilacap napa wonten Temanggung? Oh ya nyong kon nikah nembe 1 tahun 8 bulan ya. Lali aku. 3 tahun berarti wekdal niku teng Cilacap. Karena saking dangune mundut surat kesanggupan. Ngapunten nggih Bapak Ibu, kula niku panci biyen kawit awal wangsul 2014 niku menawi panitia nimbali dalem niku wonten surat kesanggupan. Surat kesanggupan niku muncul gara-garane pas kula niku mulai ngaos-ngaos, pas lagi wangsul saking Indosiar 2014 kan tes yang ngetang-ngete niku. Sampai tebluk saka Indosiar. Terus kabeh-kabeh do penasaran. Sing akhirnya nek ngaos nggih ngeten niki jamaah niku mesti ribuan sehingga terkadang ada panitia-panitia nakal. Panitia nakal niku tindak tenggen kula boten kebagian jadwal. Tapi dumugi dalem malih matur karo masyarakat jare kebagian padahal mboten. Sing akhire mangke banner-banner gambare tetep dipasang kula. Dumugi pas hari H kula mboten dugi. Mangke panitiane ngucap, "Ngapunten Mbak Mumpuni saweg berhalangan hadir niki wonten ingkang badali." Padahal kula mboten nonton urusan sangkut paute niku. Sering bolak-balik seperti itu. Wong akhire pihake kula sing dicerca kali masyarakat amargi opo ya
sampeyan diundang kok mboten sowan teng gene hajat, mboten dugeni acarane panitia sing akhire kula niki sing dados sawat ombalambil. Cara basa Cilacap sawat ombalambil. Akhirnya kami punya ide damel surat kesanggupan. Di mana kalau panitia kok pikantuk bener-bener jadwale kula dan memang niku ACC saking kula wonten surat kesanggupan tanda tangan saking manajer kula ingkang ngatur jadwal. Kenapa kok ono manajer? Nek kula sing ngatur piyambak ora iso kula dugi teng mriki, Bu. Kula niki kula kawan dinten dereng wangsul griya. Kawit dinten Sabtu niki. Burung ketemu bojo barang ngene iki, Pak. Lah, akhirnya kula wau pas udan deres niku kula niteni. Kula niku pun kawan dinten sangu baju pun kathah teng mobil, baju pun telas kabeh, persisan niku kantun warna putih kembar karo panitia. Ora masalah, kula malah seneng kembar kali panitia. Jujur mawon kula niku kawit alit nganti dugi sapriki mulai ceramah. Iki hanya sekedar napa nggih, asumsine kula. Setiap kula ngangge baju putih mesti udan. Kula rata-rata kula ting pundi-pundi niku seringe ngangge klambi ireng. Rata-rata lah kula niku niteni kawit alit. Kawit kula kecil niku kula mulai ceramah niku kelas 3 SD umur 8 tahun. Saben kula nek ngangge baju putih mesti udan. Lah tapi wong kepripun malih mung karine kita. Ora ana sing nggo santun patang dina kula dereng wangsul griya. Sing akhire panci kula matur wis ora apa-apa lah niki tak nganggo baju putih. Udan tenanan deres sing ora patut. Pinginane nggih kula ngangge baju putih udane deres banget niku, Bu. Tapi alhamdulillah niki njur terang nggih, Bu nggih. Aku kan wis ngomong aku iso ngendhek udan, sampean wis ora percaya karo aku. Kula ngapunten sanget sing akhire jadwal-jadwal menika wonten ingkang ngatur piyambak. Saniki pun kula pasrahaken kali rencang kakunge kula, ayang bebnya saya. AA Citroh. Jenengan mungkin sering meriksani kula teng YouTube, jujur mawon kula pribadi ora pernah nonton kula. Kadang kula nek nonton awake kula geli dhewe aku, Bu. Yalah bocah kolenjet tenan kayak ya Allah. Saniki sing ngatur alhamdulillah rencang kakunge kula, bapak kula Cilacap pun masrahaken ya monggo. Sakniki anake kula sudah mengintili sampean. Rono dipun atur jadwale kersane mumpuni istiqomah berjuang teng masyarakat sehingga panci wonten surat kesanggupan menika saking Cilacap sakniki wonten pintu tenggene Temanggung. Akhire teng Cilacap kita wonten manajemen ingkang ngatur jadwal teng Temanggung nggih wonten piyambak teng kabeh niku tenggene ngandhape rencang kakunge kula AA Fitroh. Sehingga alhamdulillah dinten menika senajan kala wingi sempet miskomunikasi. Bapak Mali. Teng surat kesanggupan saking nggen kula niku tanggal 13 Januari 2026. Ning saking dangune niku surat kesanggupan mungkin ketetepan wedang kopine Pak Jumali. Akhirnya angka 13 niku gathuk kaya 18. Padahal pun booking tarup ya tanggal 18. Booking sound system sak kosidang klungi tanggal 18. Pesene kembang ya tanggal 18. Jebule ternyata 13 Januari. Konangan-konangan niku karena memang saya punya prinsip kalau minimal seminggu atau 5 atau 3 hari sebelumnya niku panitia harus menghubungi manajer kula. Minimal koyok mengingatkan ngaten niku. Sehingga alhamdulillah kalau semanten jur dielingaken saking panitia, saking manajer kula ngucap lho, niki tanggal 13 Pak, boten tanggal 18. Akhirnya langsung koordinasi karo masyarakat kabeh, banner pun. Boten masalah Pak Jumali. Malah alhamdulillah sakniki njur
Akhirnya dadi kena nggo cerita. Pak Jumali lek meriksani 13 kaya 18. Saking dangune lek nang nggo mumpuni bocah cilik sing merongos ireng ngono ki bentuke. Ya Allah, ning mboten masalah, Pak. Malah justru dados tambah-tambah lek wonten kenangan. Nggih, nuwun sewu Bapak Ibu. Lan niki ngapunten lanjut malih, dene kala wau Pak Rohmat ngendikaaken sak mangke badhe wonten gelar infak keliling. Yang gelar infak keliling ini adalah kegiatan rutinan. Kersane tahun ngajeng kantun nimbali kiai-kiai ingkang lintu malih kersane amberkahi wonten sedayuk dua. Nek kula mboten nonton saged berkahi jenengan, wong kula niki namung dharma santri, ning kula dinten niki namung niatin derek soal silaturahim, nambah-nambah tali pasederekan kali jenengan Allahumma. Lah panjenengan sedaya rawuh wonten mriki kinten-kinten nek diajak sedekah ikhlas napa mboten? Masya Allah, menawi ikhlas nggih saking dalem jenengan nggih sangu arto. Masya Allah, disangoni bapake napa sangu dhewe? Sangu dhewe. Berarti memang terbukti Pak teng alam dunya niki ana duit lanang ana duit wedok. Lho nggih jenengan statusnya masih bersuami aja sangu dhewe. Sangu dhewe. Ya ora sangu dhewe piye jenengan sing nyekel duite kok ya. Maka jenengan diajak sedekah, Mas panitia atau Mbak panitia, satu kotak infak naik dulu teng panggung. Saya ya derek-derek sedekah. Mengko nek mumpune ora melu derek sedekah, dikirane aku ustadzah Carkoni. Iso ngajar, iso nglakoni. Kali nenggu kotak infake, ojo mlayu Mbak mangko kes. Ya pelan-pelan namun ya Allah. Mangga-mangga, iki asistene kula. Walaupun asistene kula sing nyemplungaken duit, tapi kan duitnya nyong. Tak kei pirsa sik, nuwun sewu nggih. Ya Allah, kok kotak infake bolongane kuwi pengantin anyar niku. Radi ambas sing lintune niku diomberaken ngapunten diomberaken. Sak menten kathah lho piantune. Monggo Mas niku sekedap. Iki wis dimulai dari kula. Jenengan melu rogo dompet. Sing ora ngasto dompet utang dhisik karo sebelahe. Sesuk ketemu sarutangi monggo-monggo Bapak monggo rogo sakathok. Oh, jare sarungan ra kathokan. Ya Allah, ya wis ora apa-apa. Sarogo-rogo silakan. Monggo-monggo akan saya arahkan rogohlah duit sing paling sae. Duit sae dudu abang, dudu biru, dudu ijo. Duit sae niku Mas Tatoktum. Kula ulang, Mas Tatoktum. Duit sesuai kemampuan. Sedekah sae napa mboten? Sae, tapi kan harus sesuai kemampuan. Sing kirane sugih, lek sedekah ya umume wong sugih. Tumpakane PCI karo Nmax. Gelange selengen nganti tekan kelek. Ali-aline sakeong-keong. Kalunge dawane tekan budel. Kok sedekah mung 2.000. Kan isin karo wudele. 2.000 disolasi meneh. Mas Tatoktum sesuai kemampuan nggih. Artone pun dicepeng. Kalau artone pun dicepeng, artone diangkat ke atas. Tak absen 5.000. Lumayan. 50, alhamdulillah. Mali. Alhamdulillah 10.000. Sing digegem 2.000 nika. Ora popo. Mas Tatoktum sesuai kemampuan. Pun siap sedanten artone diangkat. Tempelaken teng bibir dulu. Orang nggo dikunyah dilantari donga. Ya Allah, lantaran sedekah niki muga-muga kula sakeluarga sehat walafiat. Anake kula soleh-solehah. Usahane kula lancar, enteng lampah ibadah, largine kula adem ayem tentrem, dijauhaken saking rubeda, largine kula enteng lakoni maca Quran, ya iso ngamalke isine Quran, cemplungaken artone ngaten nggih. Sing duwe penyakit, ya lantaran sedekah ngucap donga ya Allah, lantaran sedekah niki mugi-mugi penyakite kula ndang diangkat, ndang enggal diparingi sehat, sabare kula ndadosaken syafaat, cemplungaken artone. Ngaten nggih. Monggo Mbak silakan kotak infak emitter. Matur nuwun Mbak panitia. Tadi jembaraken malih niku bolongane Mbak. Nggih, soalnya kathah niki jamaah monggo tadi
omberaken bolongane, kotak infake muter kali didongani bulan Rajab nggih Bu nggih. Diiringi kali grup qasidah angklung barangan. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma barik lana fi Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana wa Sya'bana wa ballighna Ramadana. Sareng-sareng Allahumma barik lana fi Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana wa Sya'bana wa ballighna Ramadana. Siji wangi jeneng Nabi sawet sarean moro kake kanan para utusan rupane Jibril Mikail lan liyane gawa buruk putih kan bagus rupane irma. Allahumma barik lana fi Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana wa Sya'bana wa ballighna Ramadana. Nuli jangan Nabi nitih marang buroke Jibril Mikail ngepung sakiwa tengene. Nuli jangan Nabi minggah langit sof itu Adam Idris Nuh ning kono padha ketemu irma. Allahumma barik lana fi Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana wa Sya'bana wa ballighna Ramadana. Satu kine jangan Nabi kedawuan sholat sedina lan sewengi kabeh kaping 50 nanging jangan Nabi kepanggih kalih Nabi Musa usul dateng jangan Nabi sholate dipun suda. Allahumma barik lana fi Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana wa Sya'bana wa ballighna Ramadana. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Bapak Ibu hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah Bapak Ibu, kotak infaknya tetap berjalan muter, sodako yang tetap keliling, tapi ngaosnya kali dilanjut nggih.
Kangge efisien wekdal, maka saya mewakili segenap panitia, keluarga besar, masyarakat sedaya ngaturaken agunging panuwun. Kanthi sedekah panjenengan Allah telah berjanji in ahsantum li anfusikum. Wong nandur sae mesti bakal panen ingkang sae Allahumma. Dinten menika panjenengan sedekah arupi yatra, arupi duit arta. Mangke Gusti Allah mangsulaken kali panjenengan boten bentuke arta. Tapi bisa jadi dikantos bentuknya badane sehat, sehatnya walafiat, usahane lancar, karirnya bagus, putra putri soleh soleha, keluarganya diguyup rukuni tonggo. Mungkin niku ganti saking panjenengan sedekah kangge nolak bala narik rizki kang beto manfaat maslahat Allahumma. Yang berikutnya niki grup qosidahe ana angklunge barang dari mana? Saking muntilan, jadi saya sawer dulu ngiringi sampai jam 2 subuh mangke soalnya. Sami-sami, kenapa kok 5 personil sing nampi Mbak vokalis niku ya modalnya rada agak. Dan niku idepe separo 2.500 kira-kira Pak. Yang berikutnya Mas tukang syuting niki nggih kudut, butuh kudut. Tukang syuting monggo. Siapa sing ngarep nampani? Sami-sami operator sound system ya, sound systemnya cos mantep banget niki. Ini pundi-pundi operator sound system. Sound systemnya. Oh niki kru kali tukang syuting. Oh benten dewe-dewe wis jenengan. Monggo. Sami-sami atur nuwun jenengan mau gerake cepet mau kula matur namung ngangge basa isyarat. Kados niki tok paham. Tradisi silo niku wau. Blereng-blereng niku wau. Terus kula namung ngeten-ngeten niki masih langsung paham jur akhirnya koordinasi karo panitia. Sithik mawon nggo kudut bene tak paringi ngertos nggih. Kawita kula mboten teng mriki nggih Bu nggih. Nggih bagi-bagi niki sale. Nggih memang wong siji dibagi wong akeh. Jenengan ya kabeh kepen mriksani mumpuni ya. Alhamdulillah pancen beginilah resikone dadi wong ayu pancen. Bu, sound system nek teng pengajian niku 89% bantu tukang ceramah lek menyampaikan. Menawi sound systemnya enteng Pak, ya Allah niki sound systemnya namanya audionya apa? Renansa audio sound system. Enak banget niki. Orang dadak ngeden wis metu suarane dhewe niki Pak. Lah cabi tukang ceramah sedinten niku dinten-dinten ceramah Bu. Lah kula niki sedinten minimal ping 3 lokasi. Isuk sore bengi, isuk sore bengi. Niku nek ketemu sound system sing abot niku, wah ngalamat suarane ilang kecantol mic. Ical Pak, saestu niku. Sehingga terkadang nek icale gara-gara sound system, biasanya Allah maringi mantun nggih lantaran sound system sing apik juga. Lah sound system nek disewa teng hajatan niku biasanya soibul bait bayare niku full 100%. Tapi nek teng pengajian kok sound system dipun sewa kangge ngaos biasanya dibayari mung separo. Leres niku. Saniki penuh. Luar biasa top niki sedayu 2 tepuk tangan. Terkadang tukang sound system ya kepingin derek sedekah. Lah kadang-kadang nek sound system matur niki sound systemnya badhe nggih napa? Nggih pengajian. Oh ya wis, biasane umpamane 8 juta ya namung gangsal juta mawon mboten napa-napa. Biasane kados niku kula tak ngalah barokah lah kali masyarakat sedayu 2 kersane niki saestu lek kula gadah sound system sewane saged lancar barokah. Niku jenenge ikhfaus sedekah. Celengane swarga niku sedekah diam-diam. Yang ternyata terkadang yo ngapunten sangat niki rahasia yang masyarakat niku jarang pirsa. Tapi nek teng pengajian biasanya sound system bayaran kadang mung separo. Tapi hari ini luar biasa karena 3,5 tahun lek nimbali mumpuni mestine wis ngumpulaken saka jimpitan-jimpitan. Jimpitan. Terus niki kula judulnya Kiai Jimpitan. Ning akhirnya alhamdulillah semangat dan meriahnya luar biasa. Tepuk tangan sepisan malih. Mbok sedayu 2 niki jos tenanan sing keprok utangi lunas kabeh. Sing ngamine banter ketara utange akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Amin Allahumma.
Wau kula pas lagi narik sedekah niku adalah lirik donga bulan Rajab, tapi lirik syairnya niku saking keterangan kitab Durratun Nasihin. Bila ternyata Kanjeng Nabi dipun Isra lan Mi'rajkan oleh Gusti Allah, tentu kangge nampi dawuh salat. Tapi jarine kitab Durratun Nasihin tidak hanya nampi dawuh salat. Ternyata Kanjeng Nabi dipun mi'rajkan oleh Gusti Allah sampai dumugi Sidratul Muntaha, ngambah langit di atas langit meneh, ternyata ada musabab ingkang lintune. Salah satu sebab Kanjeng Nabi dipun Isra Mi'rajkan kecuali selain nampi dawuh salat, ugi wekdal niku antara langit kalih bumi saweg wonten pasulayan. Pasulayan kuwi apa ya? Padudonan. Padu ke cara mriki napa nggih Bu nggih? Padu. Sami. Padu. Anjir, soalnya nek cara Cilacap tukaran. Cara mriki sami. Nggih, nggih. Niki ibu-ibu ana sing lagi ngrasani. Ki mumpuni ki klambine piye ya? Oh kene nggen pudele ki ana kaene. Ono bane kae. Iki lek wis jilbab coklat iki. Lagi ngrasani nyong ki. Mboten masalah. Wong wedok niku memang dasare indah dan suka keindahan. Sehingga terkadang meriksani bajune tiyang sanes, kok apik ya niku si modele pripun ngaten niku. Biasane jane wong wedok ora apa-apa. Macem-macem ya rupa-rupa modele piyayi sedayu dua niki nganti klambine nyaine ya dikomentari barang. Ora masalah. Jenengan ya wis cantik-cantik banget saestu tiyang mriki ayu-ayu ya lemu-lemu. Sing penting sehat senajan kuru, muga-muga sehate ndadosaken ahli ibadah. Allahumma sholli ala Nabi Muhammad. Ternyata langit kali bumi pernah pasulayan, pernah padu. Kenapa kok langit karo bumi nganti padu? Gara-garane niku saking kecemburuan. Dan cemburu niki dimulai dari ternyata langit saking pamere matur begini karo bumi. Mi bumi. Pinter lek jawab ngopo. Persis koyong padu tenanan. Ngopo. Langit ngucap, mi bumi aku arep ngomong karo sampean, tak kei pirsa ya. Aku karo sampean jelas esi luwih mulya aku. Iya deloken ki aku kan manggone ning dhuwur. Sampean kan manggone ning ngisor jelas, otomatis secara derajat pangkat yo luwih mulya aku. Wis aku langit manggone ning dhuwur, kahananku luwih indah ketimbang sampean sing ngisor. Aku kepanggonan srengenge. Apa sampean kepanggonan srengenge? Ora Lintang bulan manggone ning nggonku, sampai para malaikat sebagian besar manggone ning langit. Lan siji meneh ning langit ki ana sing diwastani Baitul Makmur. Apa ki Baitul Makmur? Ka'bah para malaikat nek nglakoni tawaf muter ning nggonku nanggone Baitul Makmur. Jelas otomatis secara derajat pangkat aku derajat lebih mulia ketimbang sampean. Wis manggone ning dhuwur, kahananku indah, begitu kata langit. Apa jawab bumi? Ngit. Ngit langit. Ngit langit. Nek ngomong ki ya rada dipikir ya. Ya pancen bener sampean manggone ning dhuwur, derajate sampean ya lebih mulia ya ngono. Kepanggonan srengenge wulan lintang malaikat terserah ning tak wae pirsa. Sampean padha-padha manggone ning dhuwur, ning sampean durung mesti duwe apa sing tak duwe kiting kula. Aku bumi manggone ngisor. Tapi segara manggone ning nggonku. Gunung manggone ning nggonku. Apa sampean kepanggonan segara? Ora. Angger segara manggone ning langit, dalah-dalah tumplek ngit. Lagi segara manggone ning nggonku ning bumi dela-dela ya Suratmi. Kula ya ngerti tsunami, tapi kan kula ngecek fokusnya jenengan. Serius apa ora jebule tes serius. Kuatos nek ngaji ndalu apa malah barutan ngantuk kan ra konangan.
Yang ngantuk pancen nikmat, tapi kan anggar ngantuk kan kebangetan. Gedang kluthuk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene. Gedang kluthuk dipangan uler, wong ngantuk mangat karo. Ngertos jenengan. Ternyata bumi lek mangsuli gawe langit mulai tercengang. Kuwi nembe gunung segarane. Durung menungsone, durung tumbuhane, durung kewan-kewane. Kewan kawit sing paling gedhe nganti paling cilik manggone ning nggonku. Ana kewan kok jenenge tengu. Sampeyan yo ora ngerti tengu. Ora ono tengu manggone ning langit. Tengu yo manggone ning kelek. Nek sampeyan ora ngerti tengu tak paringi pirsa ngit, tengu niku sedulure kami tetep, adine kemerki, ponakane mrutu. Manggone ning nggonku. Kula sampeyan ki ora usah mawi ndadak kemaki. Lah tengu Cilacap ngertos tengu, dumugi Magelang yo pirsa tengu. Berarti kan tengune akeh. Nek tengune akeh berarti kan tengune berkembang biak. Nek berkembang biak manaku manak berarti ana tengu lanang ana tengu wedok. Nek ana tengu lanang ana tengu wedok, mungkin ana tengu gelem selingkuh. Kita kan nggak tahu dunia pertenguan. Kuwi nembe tengune, durung menungsane, durung sing cerita liya-liyane, kuwi nembe 0,05%. Lah aku iki bumi padha-padha manggone ning ngisor, tak kowe ngerti ge. Bome ge tak sampaike. Aku pancen bumi manggone ning ngisor, tapi aku kepanggonan menungso sing paling utama sak ngalam jagat raya. Ya kuwi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa sampean kepanggonan Kanjeng Nabi? Ora. Sampeyan nanggone ning dhuwur, tapi sampean justru ra kepanggonan menungso sing paling mulya. Ayo, nek jenengan arep adu-adu karo aku, lebih mulya ndi aku karo sampean? Akhire bareng bumi ngucap ngaten niku, langit mikir. Akhire sewengi dek langit ora iso turu. Jajar langit turu piye bentukane? Akhirnya langit ki karo turu karo delok plafon. Apa? Orang ono plafon? Kan di atas langit masih ada plafon. Plafonnya langit ya langit itu sendiri, kan langit niku double-double. Untuk menuju ngalam dunya niki mawon, menawi kok asteroid atau meteor nabrak bumi niku harus mengenai namanya atmosfer rumiyin. Niku nembe atmosfer pelindunge bumi. Niku tenggene lebete langit ono double-double langit sehingga di atas langit masih ada plafon. Ya Allah, iya ya. Aku kris terlanjur pamer karo bumi. Ning jebule aku manggon ning dhuwur, kahananku luwih mulya. Lah kok aku ora kepanggonan Kanjeng Nabi? Kok malah Kanjeng Nabi manggon ning ngisor? Piye niki ya Allah, akhirnya langit malah balik iri karo bumi. Sing akhirnya dino langit nangis. Langit apa Bu? Jenengan pernah meriksani langit nangis? Nembe mawon. Udan. Beda cerita kuwi. Wis pokoke langit nangis lah ngono kuwi. Wong aku ya durung pernah weruh langit nangis pedole kaya apa. Sing akhirnya langit ngerintih-rintih karo Gusti Allah. Akhirnya karena padudonan kecemburuan itu selalu berlangsung. Akhirnya Kanjeng Nabi dipun Isra Mi'rajkan oleh Allah untuk nampi dawuh salat dan untuk supaya langit karo bumi ora padha sulaya. Mula saking cerita niki ternyata pancen nek wong kok sombong mesti malah kualik-walik. Wong kok sombong malah asor derajate akhirnya. Malah kualik dadi iri. Niki riwayat saking kitab Durratun Nasihin. Mula ana saire. Nabi Isra sebab ana pasulayan langit karo bumi adu kamenangan nanging langit ora wani
swarga bumi kepanggonan Kanjeng Nabi. Allahumma barik lana fi donga sareng Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna langit kalah nuli nyuwun mring pangeran ben supaya nabi minggah ning ayunan ben supaya langit bumi ora beda ben ambah Gusti jeng nabi kang minul ya irfa Allahumma barik lana fi Rajab Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma sholli ala Muhammad. Masya Allah, bareng disawer mun ini tambah semangat gitu nggih. Sawer meneh. Didelok sik aku lek nyawer piro. Kelasnya aku nyawer 100 ya ora pantes. Gaji Pak Lurah 3 periode karo amplopku sepanggu gede amplopku. Muga-muga kena kanggo sangu ibadah Allahumma. Bu Lurah titip salam takdim kagem Pak Lurah. Pak Lurah rawuh nggih? Anje, teng pundi piyantunipun? Wonten lebet mriko. Nggih, alhamdulillah niki Pak Lurah pun 3 periode Bu, masyaallah. Kang nguman-ngumani ya Bu ya. 3 periode berarti tandane Pak Lurah diremeni karo masyarakat. Alhamdulillah. Nggih, dados kepala desa niku resikone ageng. Ana dalan posok sing disalahno lurahe. Ana bansos kurang tepat sasaran sing disalahno lurahe. Ana bocah lahir stunting sing disalahno lurahe. Nanti wingi ana rondo babaran. Sing ken tanggung jawab lurahe. Tanggung jawab digawa nyang rumah sakit ngono kuwi maksude. Moga-moga tansah berkah kepemimpinanipun Pak Lurah, Bapak Insinyur Haji Riyadi Suherman. Titip salam samangke nggih Bu Lurah, mugi-mugi nambahin barokah amin Allahumma. Sehingga tenggene kitab namanya kitab Riyadus Shalihin dipun riwayataken ternyata mbiyen swarga karo neraka pernah obrol-obrolan. Obrol-obrolan ki cara Cilacap dopokan. Cara piye mriki napa nggih? Dopokan. Apa? Saya ora kena nggo jagong sedelo ngono aku ya Allah. Sepisan meneh sebelah kiri. Obrol-obrolan cara kene napa? Ndobos. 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 Dopok. Dopos ngono kuwi. Nek ndopos biasane obrol-obrolan sing ora ana maknane lah ngaten niku nggih, ndopos. Tapi nek dopokan niku ya obrol-obrolan ngaten. Oke. Ndopos. Ndopos apa ndobos? Ndobos. Ternyata ndobos. Nek bojone kula mboten nderek ngaji, biasane kula wangsul ngaos niku mesti ditangleti kalih bojone kula. Ayang embeb. Ya karep-karepe aku bojo-bojone aku kok ya Allah. Mesti sing protes pengantin lawas, pengantin bodol, bodolan pengantin. Iki ngono kuwi pancen. Kula niki ngetesin nem ya pantes mawon ayang embeb. Ngaji karo Piyayi Sedayu 2 entuk apa? Ndobos. Langit kali bumi pernah ndobosan.
Ndobose niku dimulai dari neraka. Neraka niku njur ngusap ngene karo swarga. War-war. War-war swarga. Nek wong akrab ya kan ngono kuwi, Bu. Ya neraka karo swarga ya kakang adi, beda bapa karo beda biyung. Lah neraka ngucap, war-war tak paringi pirsa ya. Aku iki neraka sekarang masih kosong. Kok bisane masih kosong? Heeh. Soalnya kan sing ngiseni aku si padha urip ning alam dunya. Apa ya? Heeh. Ora percaya takon ke karo wong sedayu sebelah kiri. Assalamualaikum. Bu. Masih sadar? Alhamdulillah. Ngapunten ingkang kathah, kula badhe tanglet. Nek panjenengan manggen teng swarga purun apa mboten? Purun. Lah nek manggon teng neraka purun? Mboten purun. Neraka mireng jenengan ngucap mboten purun, nerakane ngucap lenjeh. Kemaki tenan wong kene. Ora gelem manggone aku neraka, ora masalah. Ning aku tak nyampeke sesuk nek teko dina kiamat, aku neraka ana sing ngiseni. Sapa sing ngiseni aku neraka? Pertama, al mutajabbirin. Tulis. Ngasta buku napa mboten? Ya Allah, kebiasaan. Baca pulpen apa mboten? Ya Allah, ngaji gawane napa? HP. Wis ora apa-apa lah pancen jamane HP. Wong lanang-lanang sebelah kanan. Assalamualaikum. Bapak ke? Mriki mboten bapake ya. Napa? Bapak ora bapake. Ora bapane. Bapak Pak Dan saya Pak badhe nyuwun piterang tanglet. Niki sing ngajeng ibu-ibu mboten sami ngasta buku pulpen. Mboten. Beto pulpen. Sekedap niki saestu lho Pak, niki kula tanglet saestu. Ulangi meleh. Bapake ngasta buku? Mboten. Beto pulpen? Orang gawa buku kok gawa pulpen, pundi pulpene? Dalam kejagongan. Sik. Orang nyandak pikiranku, orang nyandak. Orang dadi kali jawab nyeleneh adoh banget pancen. Wis wong lanang ora usah ditakoni ya Bu ya. Kencur nape sak karepe dhewe ben. Sing ora ngasta buku pulpen ndak masalah. Kula mboten nonton niatan mucal tapi niat kita eling-elingan nggih Bu nggih. Neraka ngucap cari kitab Riyadhus Shalihin, isen-isene aku al-mutajabbirin, orang-orang yang suka memaksakan kehendak. Siapa orang-orang yang suka memaksakan kehendak? Belanjaane rekeningnya kering, dompetnya garing, tapi senengnya healing-healing. Duitnya pas-pasan, tapi hobinya plesir-plesiran. Tahu sebungkus regine 5.000, tapi lek ngenyang 1.500. Betahune pejeti kabeh Pak, ya Allah Gusti. Mau ngarep tuku sebungkus. Regane 5.000 lek ngenyang 1.500, tahune dipejeti kabeh ya Allah. Ana wong kene ngono kuwi. Al mutajabbirin, orang-orang yang suka memaksakan kehendak. Lanjut mboten? Siapa lagi orang-orang yang memaksakan kehendak? Belanjaane tersendat, jatah beras kisat, anak istri nggak kerawat, tapi rokok era pernah telat. Ana wong kene ngono kuwi? Mangkat wonge. Kupluk peci ini warna apa? Sing putih-putih berarti wae ora diajak grup WhatsApp niku, Bu. Ngireng kabeh. Malih nih al-mutajabbirin, orang-orang yang memaksakan kehendak. Gayane super elit tapi nyaur utang sulit. Nek duwe duit cash blonjone ning Alfamart tapi nek ngutang nyang warunge tanggane. Ana wong kene ngono kuwi? Mangkat wonge. Kerudunge warna apa? Coklat. Sepisan meneh kerudunge warna apa?
Sorry ya. Kerudung coklat ora mung mumpuni kowe Mbak Kayu Sartina. Ah Mbak Tugine kae mburi kerudunge coklat. Dadi wong anggere gayane super elit nyaur utang sulit sampai ndek duit cash belanjane ning mall tapi nek ngutang yang tanggane kerudunge warnane coklat. Klambine warna hatiku mulai nggak enak hatiku. Wonge ngadeg jakong apa ngadeg? Baru kali ini. Ono pengajian punya ini gue tumbal. Untung aku wong era tersinggungan. Jajan nek kula tersinggung, meke tak gletakno tak tinggal muleh. Wong amplop wis tak tampani. Salu ala Nabi Muhammad. Isen-isene aku neraka orang yang suka memaksakan kehendak al-mutajabbirin yang pertama. Yang kedua, isen-isene aku neraka al-mutakabbirin. Al-mutajabbirin wong memaksakan kehendak. Yang kedua al-mutakabbirin wong-wong sing sombong, wong-wong sing angkuh. Sombong niku adalah menolak kebenaran. Jebule Pak, Bu, yang namanya sombong niku adalah permulaan wong gawe dosa. Jadi dosa napa mau niku ternyata dimulai dari sifat sombong. Wong seneng judi slot, wong sing seneng main kertu, wong sing seneng main togel, sing dino-dino ning pos kamling nyekelek kartu remi karo ceki. Delot-delot teplek. Kuwi kasut. Teplek kuwi bedor. Teplek kenci. Apal. Kiai dilawan. Jenenge kiai kudu pinter cerita, Pak. Ora pinter cerita kalah saing. Guyonan-guyonan, Pak. Wong main judi niku dimulai dari sifat sombong, ngayem-ayem mati. Lah, ora apa-apa saiki kalah. Esiono gelange bojo. Kalah meneh, Pak. Ngayem-ayem malih. Ora apa-apa lah. Esiono motor ning omah. Wong gawe judi niku dimulai dari sifat sombong. Perkara dosa napa mon? Ternyata saking sifat sombong. Wong ninggal sholat niku mergo sombong. Mergo napa? Dhek merasa bahwa sholat niku bukan kebutuhane menungso. Dhek lupa sholat niku adalah bentuk penghambaan diri. Ngapunten yo, jenengan sholat Gusti Allah mboten untung. Gusti Allah mboten untung, Bu. Jenengan ora sholat pun Gusti Allah ora rugi. Ning sholat niku dudu masalah untung rugine Gusti Allah. Sholat niku adalah kita sing butuh karo Gusti. Ibaratnya ngeten. Jenengan lek dadi wong tua, nyambut gawe napa mawon dilakoni, kanggo napa nyukupi kebutuhan anak. Anak jaluk napa mawon dicukupi. Karena niku adalah tanggung jawab yang sepuh karo putrane. Tapi apa bae panyune anak dicukupi, giliran anak ditimbali wong tua. Pisan pindongan ditekan ping 5, kok ora gelem semaur, ora gelem jawab, ora gelem nyedak. Bareng nyedak isine mung jaluk. Kira-kira sampai lek dadi wong tua, rasane nesu apa jengkel? Jengkel apa nesu? Tak ulang sepisan meneh. Lek dadi wong tua nungsang jempalit sirah kanggo sikil-sikil kanggo sirah meme geger adus kerenget banting tulas setengah mati. Sampai-sampai direwangi. Anak jaluk apa badhe turuti sekolah, di sekolah no ngaji dibiayani. Sekolah nitih sepeda ontel isin jaluk ditukokke sepeda motor, wong tuane nuruti. Lek tuku sepeda motor gak putrane sampai motor tesi muni dit motor tesi kri dilakoni, Pak. Nggo nyukupi apa kekarepane anak. Giliran wong tua nimbali anak pisan pindho ping 3 ping 4 nanti tekan ping 5. Kok ora gelem semaur? Boro-boro nyedak jawab pun boten. Kira-kira jenengan lek dadi wong tua rasane nek apa mbededek? Mbededek apa nek? Ya jelas nesu ya jengkel yang mbededek ya enak rasane kepengin. Ya aja ditekek Bu ya Allah. Mesake. Umputane dhewe karo ditekek barang. Iki sing nganggo jilbab ijo salam iki. Niku wong tua kali putrane, Pak. Sami antara Gusti Allah kali menungso.
Menungso njaluk apa bae nyuwune karo Gusti sampai kita ora nyuwun ya diparingi kok. Kita ra nyuwun ambekan ning irung alhamdulillah ambekan mangsluk metu ora majek ora bayar. Meripat iso keyip-keyip ora mau dadak nyeklek saklar. Ayo pikir bareng-bareng. Iya toh? Orang jaluk diparingi. Kita ra njaluk rambut, ning kok diparingi rambut. Malah tukuling gon-gon namanya alis, ngisor alis meripat boten tukur rambut, ning kelopak mata tukur rambut namanya hidap. Ngisor meripat irung boten tukur rambut, ning sangisor irung tiang kakung tukur rambut namanya kumis bin brengos. Sangisor kumis tutuk boten tukur rambut, ning sangisor tutuk janggut tukur rambut namanya jenggot. Beda-beda. Kal pikir nek sak awak badane menungso kok tukur rambut kabeh, kan bingung. Di menungso dikethek. Sederhana, ning ayo pikir bareng-bareng. Hanya seperti itu saja nikmat sing luar biasa. Kita niki alise menungso jumlahe kalih kanan kiri bentuke turon. Jajal langgar alis jumlahe siji ngadeg glegejet nang tengah bathuk. Wagu, Pak. Kaya ular. Sakake cabang bayi. Ngisor alis meripat kok yo indah. Socane jenengan, socane panjenengan mripate kula kok ana irenge ana putihe. Jajal meripat kok putih kabeh. Bali ngaji mendelik ning pekarangan bubar kabeh kancane, Bu. Ya Allah. Bisa meripat irung kok bervariasi, ana sing mancung ana sing alam bu mancung, bu pesek rasa ngece, rasa ngenyek. Sing penting irung madepe ngisor ngono ki. Jajal irung madepe dhuwur ya Allah. Musim udan banjir irung jenengan. Mula irung bolongane kalih. Jajal irung bolongane mung siji. Sekali pilek mampet cepet mati. Jenengan guyu ketok ayu. Kenapa lek guyu ketok ayu? Soale lati dhuwur lati ngisor, lambe dhuwur lambe ngisor, bentuke turon. Jajal ngadeg. Kan kaya lawang. Ya jaga kecabang. Elah kaya lawang. Lah niki driji. Orang jaluk 5 diparingi 5. Jenenge dhewe-dhewe. Fungsinya masing-masing, jempol lunjukaken barang sae, jari telunjuk go acung-acung barang apik, jari tengah paling dhuwur dhewe nggo pembeda jari kanan kiri, jari manis saking manise kon digoni ali-ali. Lah niki sing cilik dhewe tujuane nggo napa? Uduk kupil, ayam jenengan nek ngendok memeti, sing kon niliki yo iki. Orang jaluk Pak diparingi. Ini baru cerita 0,02% saking awake menungso. Durung cerita jeroane, durung cerita sel darah, durung cerita kerangka tulang sak piturute. Orang jaluk diparingi. Nikmate luar biasa. Giliran Gusti Allah nimbali menungso. Pisan pindho ping 3 ping 4 nganti tekan ping 5. Kok menungsane ra semaur, kok menungsane ra nyedak, kok menungsane ra gelem lakoni salat. Kira-kira Gusti Allah nek apa mbedhedhek? Ngertos sendiri jenengan jawabane. Mula salat niku dudu untung rugine Gusti Allah. Salat niku adalah kita niki sing butuh karo Gusti. Kan malam yaskur qalil lam yaskur kasir. Sing iso mensyukuri nikmat sing cilik berarti iso mensyukuri nikmat sing gedhe. Wa malam yaskur nas lam yaskur lillah. Iso matur nuwun karo sapadaning manungsa berarti iso matur nuwun karo Gusti. Wong ora salat niku mergo sombong. Durhaka pun ya mergo sombong. Pengerasane dheweke niku adalah versi terbaik dari orang tuanya. Lahir dalam keadaan wis mampu wis mapan. Sampai-sampai lek bareng lahir dadi anak ngilmune luwih dhuwur. Ya Allah, nanti pralon ya kok tiba ngono ki barang. Ibuke onje matur nuwun. Pak Jumali. Kawit tau jebule teng mriku niku ngentosi momen yang tepat. Hanya untuk ngucap
nawaraken wedang unjukan niku memerlukan mental, Pak. Tapi dari senyumnya Pak Jumali saya curiga. Koyok kaya elek nawani niki nggo pantes-pantes nyarutang wingi sing salah. Lek guyu nganti menggrek watuken Bapak ya Allah. Mboten napa-napa Pak Jumali ya Allah. Mesake jenengan wajah wis pucet ngono ku ya Allah. Wis aja aja dibahas mesake. Ngapunten nggih Pak Jumali, alhamdulillah. Jenengan berarti teng mriki ketua panitia bendahara sekretaris napa? Bidang humas. Oh komplit, yo pantesan. Gara-gara komplit niku kakian pikiran nganti 13 kok dadi 18 niku ki. Wis berkah kabeh amin Allahumma. Shallu ala Nabi Muhammad. Masya Allah, alhamdulillah paringi degan sak kelopo kelapane Bu. Otes rada cengkir. Kenapa kok mumpuni diparingi cengkir jare ben kenceng goreng jungkir. Ya Allah, niki kelopone nggih Pak Jumali sing menek piyambak. Oh ya Allah, nggo dandani sing wingi 13 dadi 18, dadi menek piyambak. Niki insyaallah tanda makmure sedayu dua, mudah-mudahan makmur dunya akhirate. Amin Allahumma. Sing kok ngajine ra rampung-rampung. Gara-gara pralon tiba, Bu. Ibu wis kaget dikira ulo jebule pralon. Ya Allah. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah Allahumma. Tekan apa mau ya? Oh iya. Perkara urusan dosa napa kemawon dimulai dari sombong. Durhaka niku ana anak nganti wani ndelik karo wong tuane. Ana anak wani nyentak karo wong tuane niku dia merasa bahwa ilmune lebih pinter, pengalaman lebih luas sehingga nun sewu ana anak kadang iso nganti nyentak karo wong tuane sampai malaikat Jibril niku ikut turun tangan. Nek ana bocah kok nganti wani nyentak karo wong tuane, durhaka karo wong tuane, ora pantes manggon teng swarga. Ora mung dicewer, ora pantes manggon teng swarga ngendikane malaikat Jibril. Lan niku maaf ngapunten. Jenenge tiang sepuh gedhekno anak, ora ngarep-arep bandane. Tiang sepuh gedhekaken putra, mboten ngarep-arep derajat pangkate. Mu paribasane niku anak, ngilmune sundul langit gantenge kaya Gatotkaca. Mripate belalak, kulite putih, irunge mincis, lambene tipis, kumise jelabet kaya tambang dadung sapi. Sikute kaya petel, sikile garese kaya bantalan ril sepur. Kok nganti wani karo wong tua, ora pantes manggon teng swarga. Mula wong tua semakin sepuh niku malah njur paham. Jebule berumah tangga niku ya hanya suami dan istri. Mbok anak akeh kaya apa, mesti do bubar dhewe-dhewe. Digawa bojone dhewe-dhewe, punya kehidupan masing-masing. Nggih mboten? Bareng wis tua tersisalah namung seorang suami karo istri. Mula ora ngarep-arep bandane. Wong tua niku ngerti, wong tua siji iso ngrumat anak 8 ning anak 8 durung mesti iso ngrumat wong tua siji. Nggih to, Bu? Ana wong tua ngurmati anak ngenten-ngenteni kapan gedene, tapi ana anak ngurmati wong tua ngenten-ngenteni kapan. Mula jangankan anak rajin salat, anak ngibadah, wong meru anak sehat mawon rasane wong tua pun marem. Nggih to, Bu? Luwih-luwih anak Ngidul Fitri do kumpul kabeh. Anak sing barep maringi 2.500.000. Bu, niki kula gajian wingi alhamdulillah tak paringke istri karo anak-anak yoga-yogane kula kabeh. Lah niki kula punyun izin kali bojone kula maringi kali panjenengan. Ngapunten niki namung 2.500.000. Monggo mbok badhe nggih tumbas kinang. Mbak Putri lek menompo duit 2.500.000 karo nelongso. Ya Allah, ya Rahman. Ora nyangka ya Allah. Bocah kok pengertian banget ya Allah, ya Rahman. Dan 2.500.000 kon go tuku kinang. Kian tuke 2 truk setengah. Apa dower kowe lambe ya.
Ya matur nuwun ya anakku. Do pengertian kabeh karo wong tua ya. Muga-muga ke 2.500.000. Bisa ndadekno barokah ku anak turunanmu kabeh Allahumma. Allahumma. Lah ngono kuwi wong tuwa-tuwa diamini. Maju dina, maju to ngene iki ngomong ya bisa ngel. Ngadeg sedelo dengkule kenceng, kempole manteng ngene iki ya. Padahal anake 7 maringi 2 jutaan kabeh. Dadi saben bodol alhamdulillah totale 14.500.000. Mbak Putri nyekel 14.500.000 karo nangis ning pojokan omah. Takoni karo Mbah Kakung, "Biyung anu nangis ning ngopo?" Ya halo nyekel duit kok karo ditangisi. Rene sida karo aku nangis nang apa? Badan kenging napa-napa lah Mbah Kakung. Lebu lagi ngucap syukur alhamdulillah. Ki bocah kok padha pengertian kabeh ya. Ki bocah 7 maringi 2 jutaan dadi ya kula dina niki. Nyekel 14.500.000. Kula nelongso ning ngopong biyen gone gawe mung 7. Jajal lek mien gone gawe 15. Berarti saben pojokan 35 juta ya Mbak Kakung ya. Apa ya yuyu saiki arep gawe maneh apa ya? Mbak Kakung jawab, arep gawe piye maneh wong kowe wis melengkung kaya kowe kok gawe maneh. Tapi maaf ya, itu hanya cerita khayalan. Poro-poro bocah maringi 2.500.000. Ya bodoh bocah padha kumpul balik nyang omah ya alhamdulillah. Ana mukena karo sarung. Alhamdulillah. Diparengaken Mbah Kakung karo ngamplop isi 200.000. Alhamdulillah. Lek ngamplopi 200.000 putu papat digawa kabeh. Giliran Mbak Kakung nyangoni putune 50. Judulnya balik modal. Giliran anak sing balik yang perantauan kebangetan, gedang mentah, digawa ana krambil, digawa beras sekintal, digawa ana ayam seutuk-utuke, Pak. Dicangking. Mbak Putri nangis meneh ning pojokan omah. Takoni karo Mbak Kakung, "Biyung nangis meneh nang apa? Bocah kumpul ditangisi balik ya ditangisi. Jajal rene cecak karo aku mumpung bocah padha bali. Ora ning ngopo-ngopo Mbak Kakung. Kula nangis niku mung lagi ngucap syukur alhamdulillah nika rampok wis padha minggat." Isine wong tua ki ngono kuwi, Pak. Bareng bersuami istri jebule ya mung suami istri tok, anak akeh kaya apa. Do lunga dhewe-dhewe. Duwe kehidupan masing-masing. Mula ben suami istri iso manggon teng swarga kabeh bareng wis tuwa ataupun mulai dari sekarang ora usah mawi nyombong kelek dadi wong lanang, ya ora usah mawi nyombong kelek dadi wong wedok. Sing ngandhap asor padha-padha ngerti kekurangane masing-masing. Gitu, Bu? Sampai-sampai ya Jeneng Nabi dawuh ngeten tenggene kitab namanya kitab Jam'us Shahih hadis sahih niki Pak. Jeneng Nabi dawuh ghuslul ina wa toharul fana yurisani ghina. Sebab musabab wong cepet sugih niku ghuslul ina, asah-asah gerabah. Ibu-ibu pirsa ngertos asah-asah? Asah-asah cara mriki napa? Sami ghuslul ina, asah-asah gerabah, wato harul fana, sering nyaponi serambi rumah, yurisani ghina,
niku menyebabkan cepat sugih. Niki sakjane ora masuk akal. Malah kula saking ngaos kali gurune kula, hadis niki kok kula ndek pikiran liar. Pikiran liare kula ngeten. Kalau Kanjeng Nabi dawuh ngeten niki kok hidup jumeneng sugeng teng jaman sakniki, kaya kayane Kanjeng Nabi ya kena kritikan dari wanita-wanita TikTok. Kena nyinyire ibu-ibu majelis taklim Facebook Pro. Yuk orang nyambung Pak, dipikir-pikir niku. Husnul ina wa toharul fana yurisani rina. Cepet suki resepe asah-asah gerabah karo nyapu serambi rumah. Tapi ternyata jauh sebelum zaman modern ada ungkapan suami yang patriarki. Napa niku patriarki? Suami yang menyombongkan bahwa dirinya niku dume wis golek nafkah, niku kaya raja. Dadi nek ning omah kepingine diladeni, kepingine dilayani. Saking dene dhek elek ngaku dadi raja karena wis golek nafkah, wegah bantu pegawean omah. Niku namanya patriarki. Jauh sebelum zaman modern begini, Kanjeng Nabi sudah menjunjung marwah derajat wong wedok dengan ungkapan cepet sugih resepe asah-asah karo ngumbahi gerabah. Asah-asah karo ngumbahi gerabah. Asah-asah karo nyapu serambi rumah. Maksud hadis niki, konsep berumah tangga jenenge wong kekeluargaan kan sing kepingin sugih ora mung bojo wedok. Mestine istri kepingin sugih, suami yo kepingin sugih, anak kepingin sugih, seluruh anggota keluarga ingin sugih. Berarti nek kepingin cepat sugih, asah-asah karo nyapone omah, aja mung wong wedon tok. Tepuk tangan sik ora apa-apa. Bapak-bapak labuh do pucet kabeh. Rombatin wah ki sedayu ki salah ngundang kiai ki. Jebule mumpuni dari partai perwadonan nek ngene iki. Sekedap kula ulangi malih. Kepingin cepet sugih asah-asah karo nyapu serambi rumah. Sing kepingin sugih kan ora mung wong wedok. Suami pun kepingin sugih. Berarti asah-asah karo ngumbahi gerabah bukan tugas utama seorang perempuan. Tugas seluruh anggota keluarga kepingin sugih bareng. Lah selama ini di Pulau Jawa Pak, kita salah kaprah. Gawean omah kin dino-dino ketemune mung wong wedok tok. Nggih to Bu? Kawit isuk nganti isuk menen dina-dina wong wedok gawean tok. Tok tak ulang. Mapan turu nganti turu meneh dina-dina wong wedok ki gawean. Aja gugupen, tekan isor durung tak tok. Dino-dino gawean. Dari urusan dapur, urusan sumur, nganti tekan kasur. Dino-dino wong wedok. Lho nak bukti nyata niki. Masak wong wedok, nyapu omah wong wedok, asah-asah. Ngumbahi baju sing meteng, sing babaran, sing nyusoni anak mertua. Loh, ini bukan vulgar. Dudu lagi cerita saru. Urusan dapur, sumur, nganti kasur. Wong wedok, Rok. Jajal nek orang nyusoni anak mertua para dosa. Dosa. Wong wedok tok niku gaweane. Mula Pak, saya harap kalau bapak-bapak sudah capek golek maisha, bapak-bapak sudah capek golek nafkah, dugi dalem kepingine istirahat. Sing penting bapak-bapak walaupun durung iso bantu gawean omah, yo gawe seneng karo wong wedok nggih Bu nggih. Kondur saking pedamelan. Wong wedok niku seneng banget nek bapake wajahe sumringah. Nek kirane sayah bapake saking pegawean tapi kepingin ketemu ibu ben ora dadekno masalah. Wong wedok digawakno jajan bakso sebungkus berasane seneng kok. Nggih to, Bu? Ora usah diajak jalan-jalan nyang mall, digawa Alfamart yo seneng. Nggih to, Bu? Didelok niki wong wedok kene, yo ana sing skincare-an, ana sing urung skincare-an. Ning wong wedok ya perlu disenengke. Dino-dino kena panase kompor. Sekali-kali diajak nyang salon. Dudu salon sound system ki salon horek ngarang jenengan ki.
salon kecantikan, sekali-kali wong wedok kon ono waktu me time. Ngurus awake dhewe, Pak. Sekali-kali wong wedok disenengke ngurus awak, pedicure, manicure, smoothing, rebonding, balancing, sepuring. Loh kok kayak mobil? Heeh. Mobil setahun nggak diservis, rodane mengsol, Pak. Wong wedok babaran nganti mana pito para mengsol, mengsol. Turun mesin, Pak, turun mesin. Bapak kula yakin kawi Joko nganti tekan sak prene, ya badane ngono-ngono tok mawon. Lah wong wedok babaran anak pitu ki wong kabeh ora ana sing dadi cempek. Taruhane nyawa rusak badane, sekali-kali diajak konyang salon. Tapi ndelok wong lanang sedayu kok klewus-klewuse ireng niku. Kok ya ora pantes ya nggawa ibu eteng salon. Ya wis, ben wong wedok seneng ora samawi diajak salon. Diajak nyang toko mas. Diajak kemana, Bu? Sepisan meneneng pundi, Bu? Teng toko mas. Pikirane wis elek wong kene iki. Nyang toko mas ya kon blonjo mas kok malah kon gadekno. Modele wong sedayu iki. Niki Pak tak paringi pirsa. Wong wedok ya diajak nyang toko mas kon tuku jajan gelang sak piturute. Sing seneng ora mung wong wedok, Pak. Suami kudu seneng. Sakniki wis ora ana wong wedok gelangan, kalungan, cincinan nggo pamer niku mboten wonten. Karena wong wedok zaman seniki ngertos investasi kebutuhan tabungan darurat. Nyatane Pak, bocah kuliah, anak sekolah, anak mondok, ono kekurangan darurat, ibune mesti ngucap, "Pak, ronake gelange kula dibetorin." Ora apa-apa, Pak. Sing penting anak sing ning Semarang lagi kuliah, ben SPP-ne sak piturute kecukupan, Pak. Wong wedok, Pak. Jangankan tabungan gelange, cincin khibah, cincin lamaran, cincin mahar wis kontal ning pegadaian. Go ngopo nutup usahane modale sing lanang ben ketok tetep gagah ning ngarepe mertua. Nggih to, Bu? Tepuk tangan sik kok. Wong wedok seluruh Indonesia. Kula nikah nembe setahun 8 wulan. Cincine si wudu lan jenengan ilang kabeh kuwi selana belas niku. Langge do nutup usahane sing kakung. Sing penting ekonomi keluarga tetap jalan. Nggih to, Bu? Ah, sakniki wayahe nyarutang bapake. Nek pun ana lega, ana arta, diajak wong wedok disenengaken teng toko mas. Teng toko mas bapake ngucap karo garwane. Ora ayang ngembeb ora. Ayang ngembeb kurang romantis. Sing paling romantis malah biyunge bocah. Romantis sing ngungkuli ayang ngembeb niku. Biyunge bocah, rono arep milih sing pundi? Arep anting-anting apa suweng? Gelang ge monggo, utawi nun sewu arep ali-ali sing sekeong-keong bang pating prentol ya ora apa-apa. Yang malah seneng nek pating prentol ngono kuwi. Kalungan lah, Bu. Ora ketang selamat-lamat gulune dikalungi. Ya Allah, seneng banget ki wong wedok sing ngono kuwi, Pak. Insyaallah bali saka toko Mas langsung udar-udar. Udar-udar sandal jenengan ki ngaji kok pikirane rono-rono. Suami istri ora saling sombong. Guyub rukun, seneng guyonan. Niki masyaallah swarga paling seneng. Sebab ternyata isen-isene neraka al-mutakabbirin wong-wong sing sombong, al-mutajabirin wong-wong sing padha memaksakan kehendak. Nggih, diperintah ya karo Pak Jumali ya. Ngerti aku, nggih. Pas Pak Jumali teng mriko, badhe Pak Jumali badhe mriki malih, tapi mbok kemutan 13 dadi 18. Akhirnya ngengken santri. Alhamdulillah Bapak Ibu, hari ini kita mendapatkan kas infak untuk kegiatan pengajian rutin setiap tahun bulan Rajab. Untuk tahun depan nih celengan kita hasil hitung cepat pakai Quickcon. Kita mendapatkan dana sebesar 8.770.700 perak rupiah. Saya ulang, 8.770.700 perak rupiah.
ora sandadak takon. Langsung ibune grondengan, sapa sing gawe 700? Ya mbuh aku ora ngerti. Dadakan. 700 yo kok dadi masalah jeneng wong wedok ning endi-endi Pak. Barang cilik digedhek-gedhekno, sapa sing maringi 700? Ya mbuh. 700 niku mungkin mau putane jenengan. Nembe kondur jajan, tumbas sosis bakar, ana sisa susu 700 perak, mriksani bapak-bapak ibu-ibu dah sedekah, putane jenengan do nyemplungaken. Berarti secara tidak langsung kita sudah memberikan teladan karo anak-anak kita alhamdulillah. Aja ngecep 700 perak. Mbok jere sapa? 700 perak sing maringi bocah cilik malah akhirnya ditampa karo Gusti Allah. Dadi berkah sing 8.770.000 alhamdulillah. Berarti panitiane jujur, ora seperak-perak niat ngutil korupsi. 700 nganti ditulis berarti panitiane jujur. Tepuk tangan sik nggo panitia. Jadi 8.770.700 perak rupiah menika nginjing tenggene akhirat kangge seksi ketika kita nyebrang Siratal Mustaqim mlebet tenggene swarga karbatil khatif kaya kilat nyamber lep der langsung tekan swarga Allahumma. Bareng neraka ngucap isen-isene aku, wong-wong sing sombong, wong-wong sing padha memaksakan kehendak, akhirnya swarga ngucap, aku yang esuk nek teko dina kiamat ana sing ngingseni. Sapa sing ngingseni aku? Minat du'afai, wong-wong du'afa. Siapa orang du'afa? Orang-orang yang jangankan menolong orang yang lain. Ternyata untuk memenuhi kebutuhan pribadinya harus dibantu oleh orang lain. Jadi penduduk swarga pertama du'afa. Siapa du'afa? Wong apes. Nek coro cah santri du'afa niku artine apes. Maaf ya, anak-anak yang keterbelakangan mental, anak-anak yang autis, anak-anak yang berkebutuhan khusus, niku diwastani du'afa, wong-wong apes, dan niku manggone teng swarga. Mula kenapa kalau anak autis itu bisa disebut anak surga? Itu bukan dia mengeklaim dengan sendirinya atau orang tuane sing nyebut. Niku teng kitab Riyadhus Shalihin swarga ingkang langsung ngendikaken bahwa isen-isene aku wong du'afa, wong apes. Yang kedua, wa masakinihim, wong-wong miskin. Dan yang ketiga, tentunya isen-isene swarga fahum mutawaddiuna. Tak ulang, isene swarga wong du'afa, yang kedua wong miskin, yang ketiga fahum mutawaddiuna, wong-wong sing andap asor, wong-wong sing padha rendah hati. Nikulah wong-wong sing padha iso manggon teng swarga. Ngalah dudu berarti kalah, ngasor dudu berarti asor. Wong iso ngalah, wong bisa andap asor, nikulah wong-wong sing mulya derajate tenggene penilaiane Gusti Allah. Allahumma. Ngomong-ngomong jam pinten sekarang, jam pinten? Jam 10. Oh, jam 10 waktu Indonesia Sedayu 2. Oh, berarti teng Sedayu 2 pada pinter. Pinter nggone ngapusi. Kok iso jam 10? Lalu mingga jam 9 langkung seprapat niki jam 11 guys. Ki ngaji 2 jam kurang seprapat ora krasa. Mboten kraos nggih Bu nggih? 2 jam kurang seprapat ora kraos. Kayak nopo? Karena karo merem dadi ra kraos. Mboten karena seneng dados mboten kraos nggih Bu nggih. Masyaallah pun dangu kula jarang lho ki ceramah 2 jam kurang seprapat ki jarang. Langka. Ipune jawab, "Ya iya bayare larang ngono jarene ki ya." Bayaran panjenengan ki dudu aku sing ngomong jenengan ki sing matur kula nerusno. Maka alhamdulillah niki jam 11 lebih 5 menit kula mboten nantun mimpin doa, Pak. Ingkang mimpin doa samangke akhinal kiram Bapak Kiai Haji Dr. Andes Nur Salim kagem derek berkahi doa. Kula mboten wonten mimpin doa Pak Kiai Nur Salim ngapunten ingkang kathah amargi dalem namung saderma santri. Ampun kon durumin nggih Bu nggih. 2 menit mawon sak mangke doa dipun imami kalian akhinal kiram Rama Kiai Haji Dr. Andes Nur Salim kagem derek amberkahi doa sumangga Bapak Kiai tindak wonten ing papan palungguhan kersane saged derek amberkahi doa. Sareng-sareng kula nggih tes teng mriki lenggah kangge derek dipun imami kalian doa Bapak Kiai Nur Salim saking kawula yang pertama mudah-mudahan ngaji niki kula panjenengan tansahipun tetepaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane, keparingan sehat panjang yuswa yuswa ingkang manfaat barokah pungkasan yuswa kanthi husnal khotimah. Amin Allahumma. Ampun kondur min ada informasi dari panitia pengumuman
pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Sing wis nata sandal ngucap, "Lara apa aku mulai sik bangan rondo ngono carane." Amun konterumin akinal kiram romo gaji Dr. Andus Nur Salim Baden Derek Amber Kayu doa saking kalau stela pacoki papu dari kathah usikum wa nafsi bitakumullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten nginggil yai monggo kersane ketawi saking wingking sumangga. Monggo pinarak yai monggo.